Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, ana sing takon ngene. Kang, minimal berapa bulan poso weton? Iso nemu tanda-tanda keberhasilan iku dikabulkan. Dadi ngene dulur. Uang kepingin diijabah tirakate kepingin dikabulno tirakate marang Gusti Pangerane iku ora kenek ditentokno sampai minimal pirang ulan, sampai seprono suwene poso wetone, sampai pirang tahun tirakate iku ora kenek ditentokno dulur. Sing dadi acuan, sing dadi patokane Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen menungso iku mang bener-bener bisa diijabah kabeh pengarepe, iku tergantung semendene menungso marang Gusti Pangerane. Nah, sing diarani semende marang Gusti Pangerane iku menungso iki kudune bener-bener duweni ati ikhlas, bener-bener duweni ati welas marang Gusti Pangerane dalam menjalani kehidupane ning alam dunya. Paham kan sampai sakmene? Ngeten dulur maksudnya. Menungso sing diarani ikhlas jalane urip ning alam dunya iku ya ikhlas gawe jiwa lan ragane iki. Berusaha ikhlas, ngewehi apa-apa iku ya ikhlas, gunakno tangan sikil lan pikirane iki ya ikhlas. Dadi ora perhitungan karo Gustine. Lho, iki lho menungso sing duweni ati kaya ngene, duweni rasa kaya ngene, iki engko sing bakale gampang diijabah karo Pangeran. Ditambah karo tirakate sing banter. Panjenengan poso weton nyedek karo sedulur sejatine Pangeran. Panjenengan poso weton wis ana setahun. Setiap weton sampean wis posoi setahun, sampean banterno tirakate. Tapi lakune panjenengan ora sampean imbangi. Istilahnya orang gawe laku sing apik, ora iso ikhlas atine marang kehidupane panjenengan, marang keadaane panjenengan. Iki yo abot dijabah lho. Ejik dipertimbangno karo Gusti. Dadi kudu bebarengan lho. Mlaku bareng, antane laku sing apik dibarengno karo iki tirakat sing banter. Ngoten. Sebaliknya ya ngono lho. Sampeyan iki wis tarekate wis apik ya istilah iku laku lan perilakune panjenengan iki wis lurus kenceng ora menggak-menggok. Tapi tirakat lelaku poso wetone sampeyan iku kurang banter katakanlah ya. Wis berharap lebih karo Pangeran, berharap pengarepane iki kekarepane iki dikabulno. Ya bakal ora bisa. Wis pokok intine kuwi panjenengan iku kudune iku semende marang Gusti, nyedhek marang Pangeran, ikhlaso nek gak dikeki, ikhlaso nek ora dikabulno, ikhlaso jalani urip iki pokoke ikhlas ae. Sing penting panjenengan iku saben wayahe peton nyedhek marang utusane Gusti Kang Maha Kuwasa yaiku sejati, roh sejati, ya istilah sedulur kang sejati, sampe nyedhek semende. Dijaluk diangen-angen pangarepe wektu malam wetone. Tirakate ku ngono lho, dijaluk wis pokoke umum wis panjenengan ku njaluk penggawean. Aku rewang-rewang ngono aku sedulur kang sejatiku goleki penggawean sing nyaman ning atiku, sing kanggo masa depanku apik. Wis disambet ngene dulur, wis akhire sampean mari jalani poso weton, tirakatan weton. Iku panjenengan akhire golek wis urip koyo biasane lah. Sing ikhlas uripe. Wis aku gurung oleh-oleh penggawean, ya gak apa-apa. Anjene sing dijaluk koyo ngene, anjene digawe Gusti ngene. Aku dikon berjuang sik. Iya wis aku
aku tetap ngelakoni semampuku. Setiap hari iki ngelakoni semampuku. Wis aku pokoknya ibaratnya aku iki ya berharap waktu aku njalani tirakat. Nah, jadi pengharapannya sampean iku angen-angene panjenengan iku jalani tirakat iku. Pengharapane sampean iku pokok intine iku harapan lan angen-angene cita-cita sampean iku sampean harapno waktu sampean tirakat, waktu poso weton iku, Bang. Wis mari nglakoni poso weton ning hari berikute ya menene. Wis sampean wis lakoni apa noe. Ditata atine, ditata rasane supaya bisa duweni ati sing ikhlas sak bendinane. Wis ngoten lho. Dadi sampean wis aja berharap, aja dihitung sampean wis poso weton ping pira. Sampean wis nglakoni tirakat ping pira. Sampean njaluk marang pangeran ping pira. Gak perlu dihitung. Gak perlu dihitung. Kudu dilalekno hal-hal ngono ku dilalekno. Iku padha karo panjenengan iku hitungan karo Gusti Allah. Perhitungan karo Gusti Allah. Padahal Gusti Allah ngekek nikmat panjenengan iki ora perhitungan. Lah kok sampean iki wis jalani poso weton, sampean iku wis tirakat poso, ngompet babakan poso, sampean hitung, aku wis bolak-balik tapi gurung dikabulno pangeran. Lho ngene iki. Sing ora dadi penilaiane Gusti. Ora dadi lho. Biasanya bangku salah pahamin yang ini gitu, salah pahamin yang ini gitu. Mulanya iku lho, aku selalu nerapno panjenengan, ngekek solusi panjenengan nek ono masalah kan apa ya, sampean tirakat weton, yaiku poso weton meleke wetone. Apa sing sampean angen-angen yang pikirane panjenengan, sing sampean kepengin golek jalan keluar yaiku Bang. Pas malam wetone diangen-angen dijaluk rewang-rewang ngono aku lapo, rewang-rewang ngono aku lapo, wis bari jalani poso weton lan tirakatan weton ya wis urip sak bendinane, gak perlu sambat apa-apa. Engko waya weton maneh dilakoni maneh, ngoten. Dadi wis sampean pokoke mengalir. Lah wong sampean katakanlah umur sampean mulai ibaratnya lulus sekolah ya kepingin penggawean sing penak sampai sampean iku umur 20 katakanlah kan panjenengan kan gak kroso olehne sampean iku riwa-riwi montang-manting golek penggawean sing apik iku ora kroso umur 20 wis lebih dari 5 tahun ya kurang oleh penggawean sing apik tapi sampean ora jalani tirakatan weton. Tapi kok sampean ora krasa nek apa? Mergo kan mungkin uripe panjenengan iki wis enak-enak ae. Enak-enak istilah iku mungkin panjenengan niku wis dalam perekonomiane keluargane panjenengan niku wis mumpuni lah. Sampeyan iso mangan mergo dimasakno ibuke panjenengan, wong tuane panjenengan. Sampeyan wis iso mangan bendino, jajan bendino. Mungkin sampeyan waktu iku cek kerja cilikan dadi oleh gaji titik-titik tapi kena jajan. Lah hal-hal semacam iki kudune disyukuri. Nah, disyukuri disambit tirakatan weton. Wis talah, sampean gak usah khawatir. Gak usah khawatir. Saiki sampean sing umur piro? 20. Sampean saiki sing umur 23. Sampean saiki sing umur 20, bahkan saiki sampean sing umur 30, bahkan punjul lebih. Gak perlu dipikir umur. Langsung ae dibanterno tirakate weton. Gak perlu diundur-undur, gak perlu dihitung ya, gak perlu ditunda-tunda, langsung golek wetone, langsung tirakat weton. Mumpung sampean gurung anjlok perekonomiane, mumpung sampean gurung dalam situasi terpuruk, mumpung sampean saiki cek dalam situasi sederhana utawa di atas ning dhuwure, maksudnya sampean niku di ning zona nyaman lah. Menungso kabeh mesti duwe pangarepan, duweni keinginan. Nah, ning tirakan weton niku sampean jaluk
kabeh pangarepane panjenengan sampeyan jaluk gak apa-apa. Sing penting sampeyan gak usah mikir kapan iki dikabulno. Ngoten. Sampai pirang wulan aku poso gak perlu. Wong sampeyan urip saiki sampeyan umur 20. Lah kedekane umur 20 ning 20 iku kok gak ngiling-ngiling. Saiki sampeyan giliran poso weton kok dieling-eling. Nah, iku lho. Wis gak usah dieling-eling, tenang wae. Ya iso panjenengan iku cagut nglakoni poso weton dikabulno iso Dulur, iso. Cagut 5 wulan nglakoni poso weton dijabah karo pangeran iso. Setahun, 2 tahun, 3 tahun. Iku tergantung Gusti Kang Maha Kuwasa. Gak perlu dhewe goleki kaya ngono gak perlu. Wong menungso iki sebenarnya iki utange akeh ning Gusti Pangeran. Utang opo nikmat sampe nambokan iki diitung karo pangeran. Nah, lek sampeyan diitung piye? Kon nambokan ping 1000. Sedina ya ambekmu ping 1000. Bayaran 1000-ne ambekanmu iki. 1000-ne nikmatku iki bayaran. Sampeyan bayar karo apa? Sampeyan dikongkon salat ping 1000, sampeyan dikongkon melek sewengi ping 1000. Iso sampeyan. Kuat sampeyan. Nah, mampu sampeyan. Nah, iku lho. Iki ku nikmat, ora dihitung karo pangeran. Lah sampeyan tirakat sampai sampeyan hitung. Aku wis tirakat ping sakmene, aku tirakat wis bolak-balik, wis setahun, wis 2 tahun, tapi gak dijabah karo pangeran. Menungso kanggonan wong sing serakah, menungso kanggonane wong nafsu. Pun nggih, paham sampai sampeyan nggih. Nggih pun ngapunten sing kata dulur. Niki penjelasan kula niki radi mendalam mergone ya sampeyan niku sik ben iso lah, bisa mangerteni lah. Antarane wong sing ngene antarane wong sing apa bisa njalani kehidupan sing apik karo enggak, iso mensyukuri nikmat karo enggak iku sampeyan sik ben ngerti. Mugi-mugi saged niki dados pembelajarane panjenengan nggih. Kula nggih belajar soal hal niki mensyukuri nikmate Gusti iki aku yo cik belajar lho. Ora mung iso ngomong tok lho, aku tetep belajar sinau terus. Ngoten. Pun nggih sakmenten mawon ngapunten sing kathah. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.